ada Niken Salindri. Cahayu Niken. Sini Cahayu. Ini tadi ada request dari Bapak Susilo. Ya. Mas mantennya mau kirim-kirim salam. Iya, sama untuk Mas Rafli. Rafli Satrio. Raplika iki. Mas Amu. Iya, Mas Rafli Saputro. Ya, matur sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih. Terima kasih. Salam dari Niken balik. Ya, luar Dan biasa. buat kedua temanten. Ya, Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal Semoga alamin. langgeng. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin ya robbal alamin. Berbahagia selalu sampai Ya. akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin ya robbal alamin. Joko yoga pokoknya. Wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan lagi bote direwangi treda-treda. Ajarene wis jodoh, apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepingan ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit. Jarene wis jodoh, apa-apa duwe wong loro. Ayo Mas. Irung bangi redek aweke sapa dik? Ireng bangi raya duwemu. Lambe tipis sedek duweke sapa dik? Lambe tipis ya duwemu. Janggut nyadis duweke sapa kan? Sanggup nyantis ya duwemu. Iki piye kan? Ireng bangi ya duwe. Iki piye duwe sapa Mas? Mestine ana sing duwe. Mestine ana sing duwe. Anune ceblok lah. Mesti ya. Aki benakno. Aku gak mau pakai ini, tolong dilepas. Sing dilepas apa? Sing dilepas sing di. Engko kleru glandang. Ayo kita nyanyi ini ya. Yang mana? Ini permintaan dari Pak Ade. Si Iki mau toh? Iya. Ya. Lah, anake sapa, Nak? Anake sapa? Ya. Dike langgam sih ae. Terus dike bajangan ini ya. Bajang ya. Dike bajang. Bajang terus mari ngono sekop-sekop. Sekop-sekop. Ya. Oh. Wong yen lagi gandrung ra peduli mblekase gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duwe direwangi retak-retak. Jarene wis jodoh, apa-apa duwe wong loro.
duwe mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe ngene iki pantes ora Pak pantes Pak Sus yo blas Jian Pak Susi jendak anu blas ndak pro kan pantes pantes dadi apa dak pantes dadi apa dadi anu dadi apamu dadi dadi kek resik omahku dadi tukang kebun dah maksudmu siap iya dia apa Pak De aku sing iya putri raja dan kudanya minangkani pamundhutane slinutan wis diparingi senajan to ya gerayah-gerayah watone kecandak gremat-gremet watone slamet tadi permintaan kawin kontrak iya kawin kontrak diselenger pisan heeh iki karena wektune wis mepet Hani ada mbak Hani ada mbak Nanda arepe muni sapa neh kowe Hani karo Hani akhirnya arepe muni liyane yuk Mas langsung diselenger kawin kontrak iya anu digarap opo iki sing rancake heeh lu W sama nih sini Pak Susilo ning kene prasmanan sembarang-barang dicepake kok mes sing raine apa mo sendoke muluk awake manganmu sendoke mbok jarene ibumu sik disaingi ngono peh sing tak pangan apa kuwi jenenge rawon tak puluk beyuh kono wis capare murat marit heeh diajeng Niken Salindri kowe nek diajenge aku ki ngene menghormati ke diajeng ning Blitar ngono lho diajeng sapa kuwi Febia de ajeng Febria kuwi ngono iki gremat-gremet watone slamet ya ta gerayah-gerayah watone teko awake dhewe heeh ya suka parisuka ning awake dhewe kudu ngerti nendi wancine awake dhewe kudu undur diri apa mau iki mau dhewe ning kota ngono ning lapangan ngono buyare nganti jam 4 esuk berhubung ki ning gone nanti jam 4 esuk sing arep nabuhi sapa lah yo Mas pedesaan oh iya menghormati dengan lingkungan yang sudah ada karo ngene Pak Susilo kuwi kok sing ngrewang kabeh ya iso kesel barang wis iki mau hiburane seminggu toh kari dhewe mayang iki jane opo iki manten oh manten binarung swaraning pradangga mung nyohang rangin katon jumlegring kaya maesa neng glong mijripun temanten putri miyos saking Panti Busana. Panti Busana. Kowe iki dadi muane. Kembar mayang. Katon galeah-galeah. Tindakira Sri Pinanganten Sarimbit. Nek sing dadi lanange sapa? Nyoblos goblok. Katon Sumplorot Cahyanding. Sewu dumateng para pamirsa niki mantene kena penyakit anu wah lah wong hop manten ditemokne manten yo fisik wong manten iso ditabi kebo giro iso lho mantene fisik elek nyondro piye rumangsaku wae mantene cek persiapan iki mau ngombe obat heeh. Pak dadi nganteni bae ngene iki ya. Ya, awake sementara undur diri dulu ya Niken Salindri pamit karo Pak Susilo dan warga-warga sekitar. Iki kok panggah dolanan sirah itu rumangsaku. Engko lek diketok sirahmu dikek ning mobil nggih dolanan cah cilik. Rumangsaku pamitan dhisik karo Pak Susilo. Nggih, terima kasih Kang Badin. Ade Badar, mboten krana Pakde nggih dinten niki rencang-rencang nggih. Ora rambut gawe.
Bocah-bocah ya prei. Iya, alhamdulillah. Heeh, karepe nempur bingung. Heeh, makasih Mbak Jinda dan Mas Nakamura Daisuke, matur sembah nuwun sampun ngundang Mayangkara Campur Sari bersama teman-teman Mayangkara juga, dan juga ada Wijaya Audio Profesional Sound System. Tentunya kami undur diri ya toh, diajeng woi jabang bayi kok ya anu dadi boneka sing ning mobil suwi oleh ya nggih. Nuwun sewu dumateng sagunging para rawuh Purwa Madya Wasana, insyaallah asung pasugatan dumateng panjenengan sedaya wiwit saking Purwa Madya Wasana mbok bilih wonten kirang lepatipun anggen kawula tata basa trap sila subasita ingkang kirang ngregani penggalih kula minangkani sesule saking kanca-kanca Mayangkara Campur Sari ngaturaken gunging kalepatan ingkang tanpa pepindhan kanthi asasanti jaya-jaya wijayanti lebur dening pangastuti Gustikum wa nafsikum bitaqallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu tembang alantis saking Mayangkara Campur Sari. Tebak-tebakan sayang wis sareng rong iso jelas liane sing kiayang Mas mah iki wis kuwi yo halo niki mon bubar niki Pak nggih Pak